Kuda budaya. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian kula sak rombongan kuda budaya wonten ing dalu menika dalam rangka merti dusun Sempu. Wonten ing dalu menika kula sak rombongan badhe ngaturaken tigang babak ing sak mangke sarengan kuda budaya. Nonji Bapak ingkang sepisan Bapak Nyi Ageng Serang, kalajengaken Bapak ingkang kokali samangke Bapak Warok lan kapukasan ing samangke Bapak Putri Amita Dahayu. Pramila dateng sagung para pamriksa ingkang dadi kinurmatan, sekayatno amriksani para putra putri saking kuda budaya wonten ing dalu menika. Sugeng lenggah, sugeng amriksani ngantos jam bibar ing sakmangke. Nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
gawe kumpul lamun guyub rukun akeh kang ayun-yun ngoti srana iku prirahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu mane ayo ayon kapyak gawe kumpul lamun guyub rukun akeh kayun-yun dadi srana iku prirahayu nyawiji ing panemu condong ing kalbu para rawuh ingkang kinurmatan ing dalu mangayu bagya punika kula aturi panjenengan sedaya kersa angegem asta sesarengan nyekseni pagelaran jadilan ingkang angkat agenging cariyos setunggaling pahlawan wanita saking tlatah Kulon Progo inggih menika Nyi Ageng Serang pejuang tangguh ing jaman penjajahan Walandi pagelaran menika badhe nyariosaken lampahing gesang Nyi Ageng Serang nalika panjenenganipun ngempalaken para prajurit nglatih sarta nguwataken semangat juang kangge nglawan penjajahan kanthi latar pedesaan ingkang asri kita sedaya badhe nyekseni kepemimpinanipun ing gladen perang ingkang boten namung ngasah kasekten fisik ananging ugi nguwataken tekad paseduluran lan katresnan dhateng bumi pertiwi lumantar irama kendang ingkang gumregah gembyak ingkang gumbyak sarta obahing jadilan ingkang dinamis pagelaran punika nyobi nguripaken malih semangat perjuangan Nyi Ageng Serang minangka simbol kekuatan, keberanian lan katresnan dumateng tanah wutah getih. Sumangga kita sami ngurmati, ngresepi lan nyengkuyung warisan perjuanganipun para leluhur. Sugeng amriksani pagelaran Nyi Ageng Serang. Geni perjuangan saking Kulon Progo.
dadi lara gelo sedih rintan dalu ketok-ketok kawala besok kapan bakal bali yen bali bejo Adik, pentas gijer. Pentas saiki. Pentas saiki. Nah, sadurunge adik yo perlu ngucapke matur nuwun. Matur suwun kalih sinten niki? Lah yo pokoknya matur nuwun karo sing ngewangi awak dhewe pentas. Ade matur nuwun karo Pak Dewan. Asmanipun Pak Fajar Gegana. Oh, Pak Fajar Gegana to. Ha iya, Ade perlu matur nuwun ade iso pentas gedhen ngene iki. Nah, karo aduh, mati iki mau. Nah, karo perlu matur nuwun karo Kuda Kabudayan Kabupaten Ponorogo. Wih, karo dana keistimewaan Yogyakarta iki. Ada perlu matur nuwun wi. Pentas rakyat dan ade kadung iki. Aduh. Iki jenenge judule pentas apa? Ya iki pentase ade saiki ning Babak Nyageng Serang. Wih, prajurit kondang-kondang ngene iki. Wih, karo ade pentas iki anu wis diselenggarakan iki lho. Pentas apa jar? Pentas masih sisa. Wah, bener le wong mau. Dibenerke mau mrene. Oh, pentas apa? Sisa. Wah, jan ngomong jan dikenaken iki to. Iki lho, cara gede pentas fasilitasi seni budaya. Waduh, kok saya deres iki. Waduh. Wah. Wis memfasilitasi pentas jatilan kuda budaya. Wih, sing nonton walah ewon jan. Penonton luar biasa. Ning awak dhewe ngeyem ayo, Jer. Wah, jan. Ngapunten nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Aduh, wis wong ewan-ewan iki aku danan. Aduh. Ayo terang. Nanti lah kuda budaya ini jatilan kondang udah ditenteni, gak tau pentas sih ditenteni. Wah, kuda budaya kan kondang ket zaman. Lah iya kok, wong biyen kita aku delok kuda budaya ini saya cilik, wah aku pengen melu kuda budaya ini ra iso-iso. Wah saiki dijak yo, wah seneng tenan aku. Melu telung babak aku. Wah ra ngurus aku kok wis seneng tenan aku. Mergane kecil iki aku pengen melu kuda budaya ra iso-iso. Aku kan benar melu ra iso. Lah iki aneh saiki aku dijak telung babak tak sikat kabeh. Wis ra ngurus, penting aku seneng wis melu kuda budaya. Nyanyi kabeh. Ning ndak ansaya terus adek kudu nyiapke perjurita dhewe. Mesake Nyageng Serang ndak aku danan iki. Ada gaden perang iki. Saiki gandeng wis sautorot, masike. Ayo. Yo, dindayo prajurite yo. Ben kek gaden perang yo. Prajurit, siapa? Yo!
Kuda budaya. Oh, ya. Ya. So. Oh, a. A E A. O A E Oh, A E A. A E Oh, ya ya E ya ya E ya E ya. Oh, ya. O E Yo, yo vokal di sisi mas. Make vokal. Cek, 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 cek. Loh, loh. Oh, ya. Yogyaniro tan para prajurit lamun sira samya nulodo do engoni ceritane Handali Rasa Prabu Sosro Bau ing Maespati aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang ginelung triprakara guna kaya purna kang den antepi nuhoni trapu tama. Oh ah, oh oh, oh oh, oh eh, oh eh, semut irang anak-anak sapi oh oh oh, kebobokan nyabrang kali Bengawan keong gondang jarak sumute timun uku kotong walu yo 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 yo, Surabaya geger kepati oh iya, oh ya, ana wong ngoyak macan oh ya, Wadai oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, alun-alun Kartosuro oh iya, gajah meta ya oh, jinancang wit sida kori
atine sineker ayang. He a. Ho ya. Lo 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 lo. He ya ho ya ho ya. Lo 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 lo. He ya he ya he ya. Lo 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 lo. Ho ya ho ya ho ya. Lo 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 lo. Ho ya ho ya ho ya. Lo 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 lo. Ho ya ho ya ho ya. Lo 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 lo. Ho. Yo.
Ya. Yo, kaya. Ayo. Yo, ayo. Hey,
dalane
Yo. Oh ya. Oh ya. Yo. Jan aku jan nganti domplong lho Mas Rek. Nek arang eweh toh. Iya luar biasa karya dari teman-teman Kudo Budaya. Bapak angka setunggal wonten ing dalu punika. Klasik nek dikreasikake sithik ya asik ya. Tetep asik Mas. Iya, iki ana loro sing kecer. Sajake kancane do bali kok ya isih kurang tutup. Bingung no. Dereng tutup. Nggih. Ayo wis dijogetke yo Mas yo, Mbak Lintang. Sumangga. Bareng kuda budaya.
budaya. Kesenanganku aku ngembara anambus mega ngitung lintang ning rembulan tak goleki ana nganti si panjerino tak titipi kitung teteke sejantung Lungitan lum-luman kang rarambatan sara anggrenggut si monggo tak kirimi layang kitir tak samperke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir. Sekar mekar ing ora-ora kang jengkar tanpa umpama tunggu tumete setirta kanggo nelesi lungka-lungka ketika kanggo nelesi lungka-lungka ketika Satunggal lelakon kita Kitir sambut sumber kakung Nggih. pun lajengaken menapa pun tarik mas derek yo 3 2 1 kuda budaya. Ayo. Yuk, nada.
Oh.